Nggih anu nuwun sewu aku arep Nggih. gungan karo anakku lanang Tantut. Oh nggih. Tak aturi ra ketang ngomong sak kemprangan anu bawa. Oh nggih kudu. Mentaraman Mas Anggit. Ayo rene Mas Tantut. Ayo. Tindak mriki Mas. Ayo. Niki putra Klaten ning pun mambet-mambet Malang yung dados saniki sandanganipun nggih ira-iranipun mawi Malangan cara Malangan. Nggih. Nggih dados beto mrika nggih saking mriki dadi dimik dadi setunggal yung. Nggih, sing penting isih di bawah merah putih. Nggih. Nggawa mik le. Nggawa mik le. Ulis sing dalu Ger, Tantut, Sutanto. Nggih, ulit sing dalu Pakde. Kirung kundur nyang Jawa Timur sih lenggah ngene. Dereng tasih nenggani napa menika bincang wonten latihan. Oh, latihan. Nggih. Wah nek grup kurung aku percaya kok. Nggih. Wis sak cake tangan apik kabeh kok anggit-anggit bontot terus ana. Mono mangsa jek iso bodo jek wis dilatih saiki itu. Ora tebir iki lho. Nggih. Mboten namung Kang Putra Tantut lho yung. Nggih. Putranipun Dik Tantut niku nggih seorang pengarang lagu hebat lho yung. Anu apa lagune? Drwendra sing nika lagu kados Sutya, kados ngoten nika. Nek Lestari. Oh, Lestari. Nggih. Langgam penanggalan niku sing aran sinten Mas? Siang Pantoro Ratri niku. Lagi lintang asmara niku. Lintang asmara niku nggih. Oh, kuwi dulang langgam penanggalan no. Sanes. Oh. Niku Mas Galih niku putra Nggih. Pak Gangsar kalian Tuli Weda Pak. Kuwi ya gawe lagu. Nggih. Ah. Jenengan ngendikane nggih damel lagu Pak Dik. Aku ora ngarang lagu, lah aku ngarang bulu. Ngarang bulu ki bar ngepek Mbak Yuni ngepek adine iki ngarang bulu. Terus mati kabeh dia. Modar kabeh. Rampas. Akhirnya tut Monggo arep ngaturke apa suaramu. anu Pilek bareng. Nggih. Kirakuko. Oh, Kiraku napa niku Pak Dik? Kirakuko. angenteni to. Ngenteni niku. Oh angenten ya. Langgame angenteni. Dadi pas aku nek ngarani bawa kirakuko. Nggih. ngarane kok kleru. Niki sasampunipun Pak Dik ngasta wonten mriki niku para kadang-kadang dalang Klaten niku mboten wonten ingkang bribah saking papan Pak Dik. Iya no. Biasanipun yah menten iki pun tengene yatmi bakmi niku biasane. Karo nggawa kertas cilik Lah kae. nggih. Wis monggo merdeka kemawon monggo. Mboten wantun Pak Dik, saestu. Mengke kula gajuli piringe mangke. Ya aja ngono. Perkara wani bakmi. Pilek barang waduh nggih. Nggih.